liya. Lah engko jangan-jangan wong iku mikire iso ngelakoni dosa tapi di atas nama wong liya. Kula niki korupsi Gusti, tapi mboten atas nama kula. Kula niat no korupsi wis apa jamaah-jamaah niki. Ya nek ngono sih gak masalah. Kula zina Gusti. Oh zina di atas nama wong liya. Wong awakmu sing melek-melek ora apa-apa. Kok terus iku di atas nama wong liya. Jadi gene ayat niki niku Alla taziru wa ziratu wizra ukhra. Niku utamane niku. Ayat-ayat sing jelasaken ngingi masalah amalia menungso niku nggawa tanggungane dhewe-dhewe. Niku ingkang paling pas. Niku nduduhno ngingingi sak mestine niku ngoten niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur lillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi sumaila jami'a ba'ihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatil mujtahidin wal khuffaz wal mufassirin wal muhaddisin wal ulama'il amilin summa ila jami' ahli al kubur minal muslimin wal muslimat abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa muallimina wa dawil hukuki alaina khassah muallif hadzal kitab rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumihim fid dharain amin bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u utawi pembahasan bab ingkang nomor 7. Al-a'malu nyatane jelasaken piro-piro amal wal-adhkaru lan piro-piro zikiran wal-ad'iyatu lan piro-piro doa wal adiyatu lan piro-piro doa lil ghairi maring wong liya tanfa'u kang manfaati opo amal azkar lan adiyah manfaati hayyan iku urip kana ono sopo ghair au mayitan utawa wis mati wa ku'udun nasi lan jelasno oleh lelungguhan menungso lelungguhan nang dukure kuburan ba'dad dafni sakwise dipendemine mayit
sakwise ba'dadafni, sakwise dipendemi jenazah. Ingkang nenten bahasan ngoten buri-buri niklah kelakuan kula kali jenengan amal-amal, zikir-zikiran, donga-donga sing ditujuno kanggo wong liya. Nomor siji penjelasane dalil saking Al-Qur'an niki, dalil sing nomor siji niki nek mboten dijelasaken niki malah dalil sing tanazu bainal ulama sing dadekno kontradiksi antara ulama. Wa an laisa lil insani, niku wonten gene surat An-Najm ayat 39. Wa an laisa lan sak temene ora ono lil insani keduwe menungso illa ma kejaba perkara sa'a kang ngusahakno sapa wong, sa'a kang ngusahakno sapa wong. Ayat niki niku jelasaken ayat sing sak dhuwure. Nomor 38 niku unine ngeten, alla taziru waziratu wizra ukhra. Ngerti yo sak temene gak iso nanggung dosa sijine awa-awaan waziratu ukhra ing kelakuan dosane wong liya. Niki karu-karune niku koyok-koyok tanazu kalian hadisi Kanjeng Nabi bertentangan atau kontradiksi kalian hadisi Kanjeng Nabi, iza mata ibnu adama in koto amaluhu illa min salasin sodakotin jariah au ilmin yuntafa'ubihi awaladin solihin yada'ulahu. Dosa gak kenek ditanggung no wong liya uga ayat 39 wa an laisa lil insani masa'a, terus ditegesi ambek sak temeni wong iku ya nanggung ya oleh hasil dari ma perkara sa'a kang nglakoni sapa wong. Ngene Al-Qur'an niku didhisikno masalah dosa. Sebab alla taziru waziratu wizra ukhra niku urusane masalah dosa. Sebab teorine ngenten. Nek begitu urusan ibadah, urusan ganjaran niku ana acara kenek dilakoni wong liya. Lin buri-buri jelasaken hadis kata masalah enten sijine sahabat sing matur ngingingi masalah ibuke sing kepingin haji terus akhirnya sedo terus
Rasulullah nyebut hajekno atas nama ibumu. Biji ngenten insyaallah hadis ini ngene mriki ngerti penjelasane. Lha itu kan berarti kelakuan ibadah sing dilakoni wong liya. Lengko jangan-jangan wong iku mikire iso ngelakoni dosa tapi di atas nama wong liya. Kulo niki korupsi Gusti, tapi mboten atas nama kulo. Kulo niatno korupsi wis apa jamaah-jamaah niki. Ya nek ngono sih gak masalah. Kulo zina Gusti. Oh zina di atas nama wong liya. Wong awakmu sing melek-melek ora apa-apa. Kok terus iku di atas nama wong liya ya. Dadi gene ayat niki niku Allah taziru wa ziratu wizra ukhra. Niku utamane niku. Ayat-ayat sing jelasaken ngingi masalah amalia menungso niku nggawa tanggungane dhewe-dhewe. Niku ingkang paling pas. Niku nduduhno ngingingi sak mestine niku ngoten niku. Sak mestine niku ngoten niku. Mangkane ngene mriki dipun jelasaken kedhik walaupun niku beberapa tafsir ngingi masalah wa alaisa lil insani illa masaa niku ditambahi alamu lil milki. Alamu utawi lafat lam ing dalem ayat lil insani lil kan enten lile al insan tapi enten lil wa an laisa lil insani lam bukono iku dijelasaken lil milki. Lil milki nuduhno faedah miliknya. Dadi ibadahku iku ya nekku. Nek aku nglakoni dosa ya dosaku. Wal istihqaqi lan nuduhno ngehaki. La lil ghoyati ora maknane ghoyah. Ghoyah niku puncak tujuan noto. Bukan berarti batasane iku menungso iku oleh teko usahane tok. Mboten batasan la lil ghoyah. Kula baleni meneh. Dadi wa an laisa lil insani illa masa. Niku jatuh setelah Allah jelasaken ngene masalah alla taziru wa ziratu wizra ukhra. Wong iku gak iso nanggung dosa kelawan dosa sing dilakoni wong liya. Asline wong nglakoni dosa ya mesti oleh iku mesti. Duduk terus mari ngono. Batasan gak iso awakmu terus mari ngono oleh teko dosane wong liya. Sementara Rasulullah nyebut man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Itu tidak menghalangi ayat niki. Uang sing ngelakoni dosa itu mesti oleh dosamu. Tapi duduk berarti ini sudah tertutup, ndak bisa kamu kekiriman dosa teko wong liya. Nek sing mbok lakoni iku dosa ya awakmu oleh dosa. Gak oleh terus mati ngono. Kula mboten melok-melok Gusti niki. Kula mek lakoni tok tapi kula niatno wong liya, ndak bisa. Tapi bahwasannya kalau ada dosa yang kamu nyontoni
awakmu sing memfasilitasi, awakmu sing nyebabi wong liya dosa, engko awakmu mulai bagian itu ada, karena ini bukan lil ghoya. Sopo wong mansanna fil is, hadis itu panjangnya kan mansanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Sopo wong sing nglakoni keapian terus mari ngono ditiru karo wong liya, ndudono keapian niku nang wong liya. Ketika wong liya niku nglakoni, maka dirinya orang yang pertama ngejak dudui wong iku terus akhirnya nglakoni keapian, wong sing dudui pertama niku ya oleh keapian terus. Hadis tentang masalah niki kuatah kados addallu ila khairin ka fa'ili. Wong sing duduno keapian iku ngono padha ambek wong sing nglakoni keapian. Sopo sing ngekeki buka wong sing poso, maka orang tersebut mendapat pahala sebagaimana pahala orang yang berpuasa. Wa fi riwayatin enten tambahan layan kusu minhu syai'ah, tidak berkurang sedikit pun. Lho berarti kan wong liya iku iso oleh ganjaran teko keapian sing dilakoni wong liya. Uga wong liya niku iso mendapatkan dosa dari dosa yang dilakukan oleh orang lain. Sebab napa? Li itu enten gene lil insani itu menunjukkan setiap perbuatan itu kamu dapat, tapi bukan membatasi kamu tidak bisa memperoleh dari orang lain. Ya kan tidak? Gak seperti sampai peraturan ini kalau kalian jenengan, ya apa jenengan nek pancen nyambut gawe gini pabrik kulo, mama nih. Terus mantun ngoten wayahe Sabtu malam Minggu kulo bayari, ya per wong niku ya oleh teko. Apa sih mbok lakoni? Nek pancene seminggu iku oleh 10 kodi umpamane bayarane ya 10 kodi niku. Sementara mboten ono terus mari ngono batasan gak oleh lho ya. Nek engko sing teko kancane terus dikekno rene gak oleh lho. Sing batasi gak oleh niku pundi? Hanya menunjukkan bahwasanya orang lain, seseorang itu dapat dari apa yang ia kerjakan. Bon. Jadi ayat sing pertama niku dipun sampaikan ning dalam bab niki niku duduk jelasno masalah bab, tapi jelasno kanggene wong sing nganggep lil insani in dalam lafat wa an laisa niku bermakna lil milki, bermakna lil ghoya, bermakna batasan. Sebab nek niki dimaknani batasan wis gak oleh, wis itu sudah dibatasi, pokoknya menungso itu oleh nggih lil ghoya niku batasan niku oleh ya teko usahane dhewe. Lah nek panjenengan ngoten, apa gak ngerti Kanjeng Nabi ku nek maksude ayat niki ngono. Wong iku nek dosa ya oleh dhewe, wong iku nek pancene keapian ya oleh dhewe, gak oleh terus mari ngono teko wong iku. Lah nek pancene ngono, lah Rasulullah lan apa terus mantun ngoten dawuh idza mata ibnu adam in qata amaluhu. Wong iku nek mati maka terputuslah segala amalnya illa min salasin. Lah kok ade nyebut telu. Iki wonge wis gak iso ngamal kan, wong-wonge wis mati. Berarti ada kan amalan yang diberikan kepada orang yang sudah meninggal dari orang lain. Hanya cara kula kali jenengan memaknani lil. Mek beda ku lil niku tok. Niku dadi masalah nggih ya. Ngoten lho. Supaya kula kali jenengan nyumrapi, ternyata banyak hadis-hadis menjelaskan tentang masalah itu, bahkan ayat nggih kata. Makanya setelah enten gene sing pertama jelas nawaan laisa lil insani illa masa'a,
Terus mantun wonten, ah niki sing terus jelasno sak temene ana amalia sing dilakoni wong liya ning. Salajengipun surat Yasin. Nah, niki sing jelasaken amalia-amalia ternyata dilakukan oleh orang lain, tapi orang tersebut mendapatkan pahala dari amalia itu. Wanak tubu makoddamu, wanak tubu makoddamu. Lan nyatet sopo kita. Lafat nak tubu niku fi'il mudhari. Dhamire mutakallim ma'al ghair sing biasane dimaknani kita. Duduhno duduk munfarid. Duduk ijen. Nek ak ketumbu niku saya yang menulis. Nek tak ketumbu itu engkau yang menulis, mencatat. Lah nek wanak ketumbu itu kita. Ngoten niku wis termasuk sirine Al-Qur'an. Sebab ya napa kula kali njenengan nyumrapi urusan-urusan catetane amal niku dudu Allah nandangi dhewe. Enten bagiane rokib ati. Enten bagiane malah malaikat. Tapi malaikat itu ditugasno karo Gusti Allah. Makane terus sebutane niku kita. Kita ini berarti ya Gusti Allah, ya perintah malaikat. Kadang-kadang sih jadi takonan niku kan jari ini inna allaha ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah niku kuwasa. Lah apa ada urusan ngedukno wahyu leren ngongkon malaikat Jibril bagi rezeki grupe ini, grupe istilah grupe malaikat Mikail bagian nyatet amal bagian rokib atid. Lho niku sebenarnya cara akal kula kali njenengan ningali niku bukan nunjukkan kelemahan tapi malah menunjukkan liziadati qudrati, menunjukkan bertambahnya kekuasaannya Gusti Allah. Lah kok iso bertambah wong buktine sing nglakoni nyatet iku malaikat rokib atid. Sing urusan masalah neraka niku malaikat Malik, urusan swarga niku malaikat Ridwan, urusan wahyu itu malaikat Jibril. Lah berarti kan tambah gak kuoso, nggih tambah kuoso niku. Cara akal kula kali njenengan semakin banyak orang yang bisa dituding-tuding, niku berarti sing nuding niku luweh kuoso. Awakmu iku. Nah, kamu bagian iki. Mane berarti kuoso sampean ngoten. Ya iso dhewe sakjane nyetir mobil iku ya iso dhewe. Tapi nek ana sing bagian bukakno lawang, gerbang, terus mari ngono ana sing ngetokno mobil teko garasi, bahkan kate mlebu nang mobil sebelah kiwa, niku lek iso sing buka lawang dhewe. Ono sing bagian bukakno, ono sing bagian gawakno. Tasi bahkan katip pidato ni loh, nak sih ngini nol. Abah kaya isap kertas macam ini, selip nol besar. Sama tu loh. Nek anda orang uang kok model gaya uno ibu, ibu tambah kuoso, nol tambah gak kuoso, tambah kuoso. Sampaian sembarang dewi nyapu nyapu apa dewi. Ya tuwe motor tapi ngumbah ngumbah dewi, nyetir nyetir dewi. Nuduh nol sampaian ibu sih kiri. Ono ae kok gak iso ngono. Dadi tambah ono sing digongkon niku dudu tambah gak kuoso, tambah kuoso pengiran. Mun wanak tubu maqaddamu. Wanak tubu lan nyatet ma ing perkara qaddamu kang wis nglakoni dhisik. Qadim niku maknane kan dhisik. Dadi maknane wis nglakoni. Apa-apa sing mbok lakoni iku wis dicatet. Akan aku catat dawuh Allah. Kami catat apa-apa yang kamu lakukan itu. Apa sing mbok lakoni awakmu dhewe tok? Mboten.
tapi wa asarohum. Gini beberapa tafsir niku niku lah surat Yasin ngarepe niku kan inna nahyu inna nahnu nuhyil mauta. Masalahnya ambek menini, masalahnya ambek akhirat. Inna sak temene kita Allah nggih nahnu menggunakan kata kita ya. Iku nuhyi bakal nguripi. Nguripi lah urusane niku kali jenengan kok kita ngono kan tetep. Urusan meneh mari mati niku kan terus mantun wonten di sebul maneh niku kan terus trompet yang kedua niku kan terus mantun wonten tahmi kula kali jenengan. Lil ba'as saking alam kubur. Riwayate cerita kan ngoten saking Kanjeng Nabi duduhno kula kali panjenengan nafkhatul ula disebul trompet yang pertama niku niku seluruh yang bernama hidup makhluk niki mati. Trompet yang pertama tiup terus kemudian ditiup kembali lil ba'as untuk dibangkitkan. Nah, makanya terus mantun ngoten inna nahnu ngoten. Sami kali ngingi Al-Qur'an kan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Al-Qur'an boten boten tahu salah ngoten. Dan sesungguhnya kita gunakan kata nahnu nazzalna dzikra yang menurunkan Al-Qur'an. Ngoten. Kok gak Allah dewe sing ngekei nang Kanjeng Nabi kenyataannya panjene urusannya malaikat. Makanya sebutannya bukan aku yang menurunkan Al-Qur'an. Bukan aku ngono pangeran, tapi nyebute nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhu. Dan sesungguhnya kitalah yang akan menjaganya. Nahnu sak temene kita iku nuhyi bakal nguripi al-mauta ing pira-pira wong sing wis mati. Lil ba'si krono arai tangi saking kuburan wana ketubu lan bakal nyatet sopo kita ma ing perkoro kodamu kang wis disikno sopo uang fi hayatihim ing dalem. Ini penjelasan nih fi hayatihim ing dalem nalikane uripe uang min khairin saking keapian wasyarlin lan keelean liyujazau supaya diwales sapa wong-wong akeh iku mau alaihi ing atase ma apa ae mane disebut apapun yang sudah kamu kerjakan di dunia ini maka ketika kamu dibangkitkan dari kubur maka akan dibalas oleh Allah in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Nek panjane kelakuane api dibalas dengan pahala kebaikan, nek panjane kelakuane elek dibalas dengan siksaan. Wa asaruhum lan asar ya, alif to hamzah terus sa boten sin nih tapi sa. Asar niku biasanya dimaknani wong Jawa niku maknani labet. Labet niku bekas. Dadi wonge wis mati, ngerti ndak? Tapi bekas-bekasmu ini masih dicatat. Ya, berarti kan enten urusane, urusane ambek napa? Ambek masalah maqaddamu fi hayatihim liyujazaw alaihi. Apa sing mbok lakoni iku dicatat. Iku untuk dibalas nanti. Apa sing mbok lakoni dok enggak, tapi wa asarohum lan bekas-bekasmu iku ya dicatat. Ngerti. Lah terus mari ngono gaya apa? Bekas-bekasmu iku. Nggih, mboten damel napa-napa, damel catatan sejarah mawon. Kok ngono? Lah kalau memang dicatat, itu tujuannya untuk dibalas. Maka kalau kalian jenengan mboten iso terus muni hanya sekedar batasan uang itu oleh ya apa sing dilakoni terus tidak bisa mendapat dari orang lain karena lam dilafat wa an
laisa lil insani illa masa'a, itu bukan batas tapi kepemilikan lil milki. Kaya umpamane alkitabu li Zaidin, kitab ini li Zaidin, miliknya Zaid. Li itu bermakna lil Zaid. Nah, lil itu maknanya memiliki. Walaupun di dalam bahasa Arab itu li itu juga ada bermakna goyah, bermakna batasan. Sing wong liya tidak bisa untuk memilikinya itu. Kaya umpamane ngingi masalah bojo, ngingi masalah anak. Niku nek dikatakan dalam ayat-ayat utawa hadis nek menjelaskan li, itu berarti menunjukkan itu batasannya untuk suaminya. Ya ono kalimat-kalimat ngoten niku. Nggih kata di dalam Al-Qur'an wong sing maknane dan mawon sing biasa kula kali jenengan kenal wawu iku ya iso maknani au, bahkan sing gano hurufe iku ya iso kudu nek nerjemahno ana hurufe, sementara ana sing ana hurufe niku nek nerjemahno kudu diilangi hurufe. Kaya ngene masalah puasa Ramadan niku mantun Gusti Allah nyelasakan sahur Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudallin nasi wa bayyinati minal huda wal furqan faman sa'ida minkum syahra falyasum, dan seterusnya niku enten dukure niku ayat 184 85 183 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman sa'idu sahra falyasum aman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min yawmin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan mantu jelasaken ini masalah wong-wong sing wajib poso nek pancene lelungan, pancene loro, yo engko mbok kodoi, mbok ijoli pada hari-hari yang lain. Terus mari ngono, lah nek tiyang sing pun mboten kiyat blas Gusti. Sebab siakul kalam, rentetane kalimat iku ndedono ngono. Pertama wajib. Lah nek niku sakit ya napa Gusti? Sakit gak usah dekek kok liya dina-dina liya. Lah nek lelungan wis lunga ya ngono, nek pancen pas wayahe digawe poso kok abot wis dekek nu dina-dina liya. Lah nek sing mboten kiyat ngelampahi ya napa Gusti? Urut-urutane kan mesti ngono kalimat iki. Walaupun terus nggo ayate niku, ya wis pancene teko konone, tidak ada satupun kiroah yang menyatakan ono lae. Wa 'alal ladzina yutiqunahu, ojo-ojo wa 'alal ladzina yutiqunahu. Mestine ono lae iki, dan bagi orang-orang yang tidak mampu udah. Yes bayar fidyah ae. Ono tidake. Padahal mestine ayate mboten wonten enten. Ngono niku urute Quran. Sementara ono lae, niku malah gak oleh ngerteni. Kaya la uqsimu bihadzal balad. Niku lahir mboten oleh ngerteni niku, padahal ana lah sing artine tidak. Allah bersumpah demi. Mboten tidak bersumpah. Lah nek terus mantun-mantun kula kali jenengan gak ngerti sing ngene-ngene niki, niki ya ojo coba-coba kula kali jenengan istimbatul hukmi, menggunakan untuk menghukumi orang lain. Makanya sinerjemah no ngurutu'ai. Kisami kali jelas no masalah wa'an laisa lil insani illa masa'a. Sampai hanya ru terjemahan itu, gak usah melok-melok ngukumi. Sampai gak ngerti urusannya dengan lil ghoya, sampai gak ngerti urusannya lil milki wal istihqaq. Mungkin ngerti masalah istimbatul hukmi. Nah, makanya nerjemahkan untuk moco terjemahannya iku wis sae-sae mawon, ompolane wis ketbian diantarane tombo ati niku maca Quran angen-angen samanane. Makane nggih gak-gake kula kalian jenengan ya duwe Quran terjemahan niku. Asa niki anak arek saniki mboten usah dikandani wis duwe kabeh. Nggo HP. Nggo HP, tapi ya gak tau diwoco. Adi wa naktubu ma qaddamu wa asarohum. Lah sing diarani asar niku bekas. Bekas ini uangnya wis gak ono, wis mati maksudnya.
ma istannabihi ba'dahum. Ma tegese perkara istanna kang wis gawe kelakuan, gawe sunnah. So, sunnah itu maknane kelakuan. Makane sunnah rasul niku gak mesti kudu maknane iku sunnah sing nitore wajib niku mboten. Sunnah rasul niku, sunnah rasul mboten mesti kudu dimaknani kesunahan. Isine kelakuane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi diriwayatno ngono, mboten lho. Kados umpamane Rasulullah diriwayataken masalah ngingu jenggot. Ini biasa mawon kula kali jenengan. Sing awak-awak terus mantun ngoten apa terus mari ngono ngingu jenggot itu mesti terus sunnah. Para ulama ini beda pendapat masalah niku. Nek sing nemplek nang Kanjeng Nabi diriwayatkan itu adalah sebuah kesunahan. Lho kenapa kula kali jenengan kok terus mantun ngoten kadang-kadang mboten kepingin kaya sunnahe Kanjeng Nabi utawa kelakuane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku diriwayatkan sing paling sahih riwayat niku menunjukkan rambute Kanjeng Nabi niku tutup sampai baina manqibaihi, di antara dua pundaknya. Dadi gondrong itu sunnah rasul. Bahkan riwayat sing nuduhno, makane aja gampang-gampang sampai ono warek terus mari ngono lanang terus rambutnya dikuncit. Abdullah bin Umar niku pernah suatu saat niku tawaf kali Kanjeng Nabi dan Sayyidina, bukan Sayyidina Umar tapi Abdullah bin Umar niku termasuk periwayat hadis yang cukup banyak. Sing eruh dan saya menyaksikan ketika Rasulullah melaksanakan tawaf itu karena mulabbidan li sa'ri. Sesungguhnya Kanjeng Nabi mengkuncir rambutnya. Jadi dikuncir ngono iku. Iku sunah Rasul niku. Ngoten lho. Sampeyan enggak tahu ngono kan? Ya sampeyan jajal. Sunah Rasul. Mantan-mantan tambahi melarang jenggi muda. Asyik gak sunnah rasul nih, sunnah preman. Tadi sunnah ni mana nih kelakuan. Ya sepodoai kata riwayat-riwayat Rasulullah nek wayahe Ramadan gitu nih. Ya sikile sampai abu. Apa terus kudu ngono. Tadi nek ono kelakuan rasul disebut sunnah. Niku ya nuduh no pokoknya kelakuan ni kan ya. Kanjeng Nabi. Nek terus kuwang bebo arani sunnah. Kelakuane Kanjeng Nabi ku sunnah. Pas waya bulan Rejab niku Rasulullah kadang poso. Dari poso iku sunnah ro Rasul. Suatu saat diperiwayatkan Rasulullah gak poso. Berarti gak poso iku sunnah Rasul. Kelakuane Kanjeng Nabi. Ya ya dipilih sing iki ae. Sampeyan gak poso sunnah Rasul iki. Awak mutok aja sunnah rasul, awak mau rejepot saya ya sunnah. Maksud aku gak tahu sih, tu aku gak sunnah rasul. Kanjeng Nabi ya tahu gak mau, gak mau rasul. Ngono sih. Terus mari ngono. Nek sunnah rasul itu iyo, betul. Tapi sunnah itu tidak berarti makna sunnah. Sampai tahu kenal kata-kata sunnatullah. Kenal lagi. Sunnatullah itu sunnahnya Allah. Itu tutup. Nih sore wajib tutup. Tapi sunnah di mana nih kelakuannya pangeran. Betul. Wis kelakuane pangeran ya ngono iku. Wis biasa kula kali jenengan nek pancene ana wong zaman saiki kok terus mari ngono kepengin duwe anak ya kudu ngono iku dhisik, mari ngono terus kok meteng, mari ngono nglahir. Iku sunah rasul iku wis. Gak sunnatullah, iku sunnatullah maksude. Iku sering biasa di kula kali jenengan yang berarti ngoten iku. Lah itu bukan berarti terus iku kelakuan sunnah, tidak, tapi sunnah niku bermakna perbuatan. Makane wa asarohum niku dimaknani kalian Imam Suyuti wonten tafsir Jalalain wa asarohum ai ma ustan ma istanna bihi ba'dahum, yaiku kelakuan-kelakuan sing wis tau dilakoni ba'dahum sakwise mereka orang-orang ini sudah meninggal. Jadi apa ae sing mumpun kula kali jenengan tinggal no mati iku duduk hadis tok sing jelasno masalah iku dicatet.
wis gak ono kula kali jenengan. Tapi bukan hanya dikenang namanya tok, tapi opo ae nek pancene kelakuan-kelakuan niku apik, catetan niku sik terus kula kali jenengan. Gini kita terus matur ngoten Rasulullah jelasaken idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasi. Ya wis niku tok sing pancene sing bekas-bekas niku, sing ono sing bekas nang wong-wong. Bekasi api dilakoni wong-wong ya berarti kula kali jenengan tetep oleh keapian. Bekasi kok elek terus diterusno karo wong-wong nggih oleh dosa. Tetep kula kali jenengan antara ayat di atas bau kalian ayat wonten gene surat Yasin ayat 13 ni mboten enten munazaah, tidak ada pertentangan karena lil insani itu bukan batasan tetapi menunjukkan milik. Jadi seseorang itu yang memiliki apa yang ia kerjakan, tidak dibatasi dengan apa yang ia kerjakan. Buktinya dalam ayat ini terus ngeten iki, terus buktinya Malik Rasulullah dalam hadis sahih banyak menjelaskan tentang orang bisa mendapatkan pahala dari orang lain termasuk juga mendapatkan dosa dari orang lain. Gini beri ditambahi penjelasan wa asarohum itu diantaranya wal aulad, bekas-bekas kulo kali jenengan sopoe yo anak-anakmu itu, itulah bekas kulo kali jenengan, sisa-sisa kulo kali jenengan, setelah kulo kali jenengan buat enten masih ada bekas-bekasnya nih bu, ya ibu anak sampean. Nah, maka apa-apa yang dilakukan anak kula kali jenengan bisa jadi mungkin mentransfer pahala atau mentransfer dosa dumateng kula kali jenengan. Watulab lan biro-biro murid wal auladu utai biro-biro anak watulab bulan biro-biro santri biro-biro murid ibu minal asari yo termasuk bagian dari opo sing diarani bekas asar. Qala Allah Ta'ala wonten surat Al-Hasr ayat 10 Allah dawuh walladzina lan wong-wong akeh ja'u kang padha teka sapa alladzina min ba'dihim sakwise wong-wong sing sadurunge min ba'dihim saking sakwise sakwise niku berarti setelahnya orang ini ada orang-orang yang terdahulu yang kuluna sing wong-wong sing saiki waladina sing aladina sing jauh nih ya kuluna podo matur sopo aladina robbana ighfir lana robbana du gusti ighfir mugo ngapuro panjenengan lana maring kita wali ikhwanina ini masalah ngapura nih. Lho nek pancene uang itu hanya mendapatkan dari dirinya sendiri mestinya gak oleh ngene iki wong urusan ngapura itu dikepura karo pangeran itu luar biasa kok. Kok terus mari ngono diceritakno ana wong wis mati terus mari ngono sakjane iku wingi-wingi gak disepura karo pangeran. Dosa-dosa niku akeh. Tapi kok terus ana riwayat gene ayat surat Al-Hasr ayat 10 lu cerita nek wong iku ya ndongakno sing dhisik-dhisik iku dicontohi kelawan rabbana ghafir lana gusti kula ning njenengan ngapunten mboten kula tho wal ikhwanina kanca-kanca kula alladzina nyatane wong-wong akeh sabaruna kang wis ngerumini kita sing wis mati-mati niku lho Gusti lho nek pancene batasan lil insani mang lil ghoya iki gak bener niki mestine wis gak iso percuma donga-donga nyaruk di sepuro sampean mau wis wonge wis mati kok mboten wong liya niku hayyan wa mayyitan baik semasa hidup maupun setelah meninggal itu manfaati bahkan ketika masih hidup termasuk bagian saking dipundhawuhaken kali Kanjeng Nabi ngingi masalah donga sing diantara doa-doa mustajab
iku addu'a bidhohril ghaib. Rasulullah nyebut doa bidhohril ghaib. Doa bidhohril ghaib iki maksudnya apa? Wong ngene iku mboten enten ngene jenengan dep-depan utawa wong ngene iku mboten ana ngene lingkungan kula kali jenengan. Mbok wong iku ana endi? Tapi sampean dungakno to kok ngene. Niki belum meninggal orangnya. Niki termasuk doa bidhohril ghaib. Mangkane ndongakno wong liya ngene riwayat di antaranya Rasulullah nyebut wa baina mankibaihi malakani. Ketahuilah ketika kamu mendoakan orang lain, sesungguhnya di belakangmu ada malaikat yang ketika kamu mendoakan kepada kebaikan orang lain, maka malaikat itu yu'aminu du'a'ak. Malaikat itu mengaminkan doamu dan setelah itu berkata wa anta misla dzalik, dan kamu juga mendapat yang seperti itu. Enten riwayat polane mantun roh hadis niku ba'dul hukama, sebagian orang-orang ahli hikmah itu gak patek ndonga kanggo awake. Nek awake kok ngerasa lara, awake kok gak patek duit-duit, ngoten umpamane. Niku ndelok kanca-kanca sing gak duit-duit disebut di dalam doanya, awake gak ndonga. Umpamane Pak Ijo ngoten kuwe tok kancae Pak Ijo kok ngomong men ngorek nasibe rek terus mari ngono padahal aku yo kangelan yo Andres. Mboten ngoten kula mikire gak ndonga kula dhewe. Nek cara jenengan lha ampun ndukane wong liya iku yo aku dhewe sing awake padha kangelan ternyata bener. Diwurui enten beberapa kitab menyebutkan orang-orang ahli hikmah itu caranya begitu. Dungakno mulya, ya Allah, paijo niku ya Allah. Jenengan paling rezeki ingkang kata. Wis ngono tok itu ngene. Ketika didengar oleh ba'di masyak ba'di talamidi, sebagian ba'di ashabi, sebagian murid-muridnya. Terus kemudian ditanya, "Panjenengan iki uripe kados ngoten kok ndungakaken nika?" Dungone malaikat iku luwih diijabahi karo Gusti Allah timbangane dungaku. Ngerti yo sak temene hadis Rasulullah iku dawuh, ketika aku mendoakan orang lain ada malaikat yang mengamini dan setelah itu malaikat dungakno aku. Wa anta misla dzalik, dan sampean ugi mendapatkan seperti yang sampean doakan kepada orang lain. Nek aku sing donga kanggo wong liya mungkin melakune sik 50 km per jam. Sementara aku ndongakno, dene teorine ndelok hadis ini Pak ngoten. Aku ndongakno iku langsung didongakno malah malaikat. Lho kira-kira ngono cepet ndi donga ku ampek dongane malaikat. Makane gak patek ngrek ndongakno awake dhewe. Dewi, lu teori ini nih ngoten. Jenengan jajal mari ngono, ngoten. Ya nek ikhlas tonggone ana uripe kangelan ya. Sawangane kok terus mari ngono. Ah, gak cocok kan donga dhewe lah apa ngono ditukar. Padahal donga-dongamu dhewe niku gak patek kemungkinan diijabahi. Nek dongakno wong liya diamini malaikat plus didongakno malaikat. Lah berarti kan napa kanggone wong liya niku iso nerima manfaat teko dungane wong liya. Bon. Nah niki termasuk sing kula kali jenengan biasa nyebut tapi biasa donga niki Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna sing pendisi iku lho Gusti. Asalkan lihat lho Quran ini gak tahu keliru, asalkan bil iman. Pokoknya wong-wong sing mati itu orang yang mati sama keimanannya kaliku lho. Dene wong-wong sing wis mati tapi gak iman mboten padha kali keimanan kula kali jenengan gak masuk niki. Wong panjenengane dungane kaya mboten niku. Niki sesuai kalian ketika Rasulullah nate kate nyembayangi ini kok nggih. Ah napa kisah nyembayangi kate ndongakno kate nyolati jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul terus mantun ngoten mboten oleh kali Sayyidina Umar nggih niki diantarane niku sabakuna mendahului kita Rasulullah tapi itu tidak membawa iman seperti ingkang dipundhawuhaken ngene mriki wa qala ta'ala wallahu alam bisawab al-fatihah.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fili amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina wa iyyahum sharra mashaibid dunya waddin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila kamil tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.